Alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Adik-adik mas santri yang kami hormati, alhamdulillah kita masih dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini sudah hari ke-9. Hari ke-9 kita ngaji, insyaallah hari Kamis itu khatam insyaallah. Hari Kamis khatam. Besok itu hari Selasa ya. Hari Selasa saya kirimkan file sanadnya nanti biar dicetak, digandakan oleh teman-teman ketakliman ya. Jadi hari Kamis sudah ready. Hari Kamis sudah ready. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansarihi wa ahli baitihi wa ala kulli wa ashabi kulli wa tabi'ihim lahum bi ihsanin ila musallin kitab Syekh Abdul Hamid Muhammad al-Ghazali wa usulul Allahumma tawassaw bermafar wa sallallahu janah wa yu'al barakatuh wa karamati wa nafahati wa barakatuh bitarik wa ila man hadara hadal majlis al-mubarak. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana kalau di master itu kan sambil delok pemandangan, wong-wong seliwar. Kecuali sing perempuan itu, sing perempuan mendeloki arek-arek lanang wudu kan. Soleh kan. Iyalah ya. Ini kedengeran ke situ. Dengeran apa ndak sing delok-delok sing ngrungokne lewat streaming. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Amin. Rabbi fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina wa rzuqna ilman yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. As-sinfu tsalitsu. Sudah masuk pada klaster ketiga, yaitu mereka-mereka yang mahrur dari golongan orang-orang yang memiliki materi atau harta benda, wong sugih. Sampeyan pengen dadi wong sugih apa ora? Hah? Ya sugih bondo, sugih ati, sugih rempelo. Tapi orang muslim itu ya harus kaya. Nek ndak kaya ngono malah tukang jaluan. Gara-gara miskin itu pun juga bisa menjerumuskan kepada sebuah efek negatif, sebuah hal negatif. Maka ada satu makalah yang ya mungkin ada benarnya juga, kadal fakru an yakuna kufron itu. Bisa jadi kefakiran itu mengarah kepada sebuah kekufuran. Gara-gara fakir kemudian dia itu sering minta-minta, bahkan ketika ditawari, maukah kamu pindah agama ke agamaku, nanti akan aku berikan segudang tanah dan juga harta-harta sakarmu sak jalukmu. Ya, gara-gara ndak betah miskin. Tapi le santri ya betah ya. Utangnya akeh ya. Bismillahirrahmanirrahim. As-sinfu tsalitsu utawi golongan kang nomor 3. Minal maghrurina saking pira-pira wong kang ketipu kabeh. Iku arbabul amwali pira-pira wong kang anduweni bondo. Wa firaquhum lan pira-pira golongane arbabul amwal. Al-firqatul ula utawi iki iku golongan kang nomor 1. Firqatun utawi siji golongan minhum saking maghrurin
iku yahrisuna padha luba kabeh, padha semangat sapa firqah oleh semangat ala bina'il masajid ing atase bangun pira-pira masjid wal madaris lan bangun pira-pira madrasah waribati lan bangun pira-pira pondok wasohariji lan bangun pira-pira kolam lil ma'i marang banyu wamalan bangunan apa wae yazharu kang pertelo apa ma linnasi maring menungso wayak tubuna lan padha nyatet kabeh sapa firqah wayak tubulan padha nyatet sapa firqah asma'ahum ing pira-pira jenenge firqah dicatatkan bil ajiri kelawan dadi wong kang nyumbang alaihi ing atase man tujuane den catet liyatakhol lada supaya dadi langgeng terus apa zikruhum dan sebute firqah waya bokolan isih tetep ba'dal mauti ing dalam sawuse mati apa atharuhum labete firqah wa hum hale utawi firqah iku yadununa padha nyono kabeh sapa firqah padha nyono annahum ing temen setuhune firqah iku istahaqu amrih ngahaki sapa firqah amrih ngahaki al-maghfirata ing pangapura al-maghfirata ing pangapurane Allah bidzalika kelawan mungkono-mungkono al-hirsu ala bina'il masajid wal madaris ila akhirih wa qad tarulan teman-teman ketipu kabeh sapa firqah fihi ing dalem zalik oleh ketipu min wajhaini saking arah loro ahaduhuma utawi kang nomor sijine wajhain iku annahum teman setuhune firqah iku qadik tasabuha teman-teman ngasilaken sapa firqah ing amwal teman-teman ngasilaken sapa firqah ing amwal minaz zulmi saking arah-arah zalim wasyubhat lan pira-pira kesubhatan warrusya arrusya jam'u riswah lan pira-pira suap pira-pira bondo korupsi atau suapan wal jihad lan pira-pira cara al mahdhurati kang den larang apa jihad dene wahum hale utawi firqah iku qad ta'arradu teman-teman mentokake itu berpaling sapa firqah lisukhtillahi maring bendune Allah maring murkane Allah fikas biha ing dalem oleh ngasilaken amwal faidan mengko ing dalem nalikane mengkono-mengkono iktasabuha minaz zulmi lahirihi jadi lek maknani faidan iku tetap dirujuk lho ya jadi apa maksudnya nah, faidan mengko ing dalem mengko nalikane mengkono-mengkono tasahuha pada asau teman-teman maksiat sapa firqah Allah yang Gusti Allah maksiat fikas biha ing dalem oleh ngasilaken amwal fal wajibu mengko utawi kewajibane alaihim ing atase firqah iku at-taubatu bihadfi harfil jar fi ini sampean buang fal wajibu alaihim iku at-taubatu tobat waradduha lan balekaken amwal dan balekno ilamul lagiha jamaknya malik talib tulab malik mulak ilamul lagiha marang pira-pira wong kang anduweni bondo amwal marang pira-pira wong kang miliki amwal ingkanu lamun to ana sapa mulak ana iku ahyaan pira-pira wong kang sing urip
au ila warasatihim utawa den balekno marang pira-pira ahli warise mulak. Fa illam jabqa mongko lamun to ora isih keri minhum saking warasatihim sapa ahadun wong siji wang qaradu lan dadi entek kabeh sapa warasah. Fal wajibu mongko utawi kang wajib iku sarfuha nasrafaken amwal oleh nasrafaken fi ahammil masalihi ing dalem pira-pira maslahat kang luwih penting. Fi ahammil masalihi ing dalem pira-pira maslahat kang luwih penting. Warubama yakulan terkadang ono apa al ahammu maslahat kang luwih penting iku atafriqota dan bagi alal masakin ing atase pira-pira wong miskin. Fa ayyu faidatin fa ayyu ya iku sing pas. Fa ayyu faidatin mongko utawi ndine faedah iku fi bunyanin tetep ing dalem bangun-bangunan yustahna kang den sumugi atau kang den alat cukup apa anhu ayu faidah karo apa anhu bunyan yustahnan kang den alat sumugi apa anhu bunyan wa yatrukuhu lan ninggal sapa man ing bunyan wa yamutulan mati sapa man ing bunyan. Wa innama ghalabalan angin pestine dadi kalinde. Wa innama ghalabalan angin pestine dadi kalinde ala haula ing atase mengkono-mengkono firqah apa ar-riya'u sifat riya. Wa syuhratu lan sifat kuncara masyhur. Waladzatu dzikri lan enake dan sebut-sebut. Wal wajhu tsani utawi wajah kang nomor loro iku annaum temen setuhune firqah iku yadununa padha nyono sapa firqah nyono bi anfusihim kelawan pira-pira awak dhewe ne firqah al ikhlaso ing ikhlas wa qasdal khairi lan nejo marang kebagusan fil infaqi ing dalam oleh belanjaaken wa uluwil abniyati lan luhure utawa gedene dhuwure pira-pira bangunan walau kullifa lan lamun to den bebanaken sapa ahadun wong suci minhum saking firqah dibebankan an yunfiqa ing yen to belanjaaken sapa ahad dinaron ing sak dinar indak sak dinar dinaron sebagai dinar ala miskinin yang atasnya wong miskin. Lam tasmah nafsuhu bidzalik. Sebelumnya ada redaksi kalau di dalam Ihya itu mbok catat kena ora ya kena. Wa fil ihya'i wala yuktabu ismuhu alal mawdi'i alladhi anfaqa alaihi. Wala yuktabu ismuhu alal mawdi' alladhi anfaqa alaihi. Maksudnya dibebankan kepada setiap person itu untuk memberikan harta kepada orang miskin, tapi dengan syarat tidak dicatat. Jenenge itu tidak dicatat. Gak dicatat, gak diumumno. Lam tasmah mongko ora purun. Moh iku apa ya? Ya moh. Ndak mau, enggan. Apa nafsuhu awake ahad. Bidzalika kelan mengkono-mengkono infaq. Li anna hubbal madhi karena temen setuhune demene den puji iku mustakinun dadi manggon apa hubbul madah iku mustakinun dadi manggon apa hubbul madah fi batinihi ing dalem batine ahad utawa ing dalem atine ahad. Golongan yang pertama
Ini berarti berlaku untuk jenengan di 10 tahun, jangan 10 tahun, 5 tahun, 1 tahun yang akan datang sing wis lek iso sugih ngono. Amin ora? Kayak Gus Ulil, saya lihat story-nya Gus Ulil itu angon-angon pitik. Kok iki ancen bos pitik ya. Awas lek pas tasakuran kok ndelek pitike. Gak nyumbang iki. Nah. Usahawan, karena sesungguhnya dulu Kanjeng Nabi juga pebisnis tingkat high level, malahan pebisnis beliau itu. Nah, bahkan dijuluki umur 13 tahun sudah mulai menggembala kambing dengan pamannya, hingga di usia 25 tahun itu sugih. Beliau bisa menggait mitra yang kaya raya, yaitu Sayyidah Khadijah. Partneran karo Sayyidah Khadijah, kongsi, musyarakah. Nah, kemudian ketika Sayyidah Khadijah usianya sudah 40 tahun, sudah mulai dikurangi. Dan pada akhirnya mau untuk menikah dengan Kanjeng Nabi, dan hartanya itu murni untuk diperdagangkan, atau investor utamanya itu Sayyidah Khadijah. Hingga ketika usia Kanjeng Nabi itu mencapai 40, itu sudah dicap atau sudah diklaim sebagai top investor Kanjeng Nabi itu. Maka ada buku-buku, banyak buku itu, cara berbisnis ala Kanjeng Nabi, ala Rasulullah. Banyak itu. Karena usia 40 itu satu-satunya usia yang disebutkan dalam Quran. Kon leren ngono. Iku ning surah Al-Ahqaf itu ya. Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamlathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alai wa 'ala walidayya wa an a'mala sholihan tardahu wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaik wa inni minal muslimin. Jadi dalam Quran surah Al-Ahqaf itu ada 6 panduan bagi siapapun yang sudah mencapai umur 40. 1. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya. Wajib mensyukuri nikmat yang diberikan kepada setiap personnya. Yang kedua, wa 'ala walidayya, kepada orang tua harus berbakti. Wa ana amala sholihan tardahu, berkegiatan, beraktivitas solih yang diridhoi Allah. Iki sing angel ra, kegiatan sing diridhoi Allah iku angel. Nah, lek dirahmati Allah akeh wong-wong, semua orang, jangankan orang mukmin, orang kafir pun juga dirahmati Allah, kena sifat rahmani Allah. Yang keempat, wa aslih li fi dzurriyyati. Nah, ini sing rada angel ya. Misalnya dia sukses, tapi kalau dia belum bisa menyukseskan keluarganya, ini juga problem. Maka sudah mulai mendesain keluarga yang sukses itu atas arahan dari kepala keluarga yang sudah mulai mencapai 40. Ini tubatu ilaik, sudah waktunya umur 40 itu tobat, wis dilereni ya, tobat. Wis ambu-ambu wis meh mati ya. Wa inni minal muslimin, dan wafat dengan happy ending. Ditutup dengan happy ending, selamat menjadi orang muslim. Itu 6 panduan bagi siapapun yang sudah menginjak umur 40. Dan umur 40 itu adalah umur yang paling, atau prestasi bisa dicapai itu ketika umur 40. Kegiatan kehidupan yang hakiki itu mulai dari umur 40. Tetapi sebelumnya hatta idza balagha asyuddah, itu mulai kemampuan, kecakapan akal, kecakapan berpikir, kecakapan berbicara, itu mulai balagha asyuddah. Lagi pira umure, ini rata-rata mufasir khilaf. Ada yang 18 tahun itu sudah mulai cakap. Kalau tafsir Jalalain itu 30 dan 33 tahun. Nah,
Bahkan ada satu hal yang menarik di ayat itu, kita wajib berbuat baik kepada orang tua. Wawasainal insana biwalidayhi ihsana. Satu hal sifat ihsan yang itu dideskripsikan oleh Allah dalam ayat itu adalah sifat kurha. Sifat kurha itu sifat tidak nyaman, sifat sing tidak mungkin semua orang itu mau. Dan lafaz kurha itu dinisbatkan kepada 3 orang. 1, hamalat ummuhu kurha, wanita yang hamil. Sampeyan gelem ta hamil iku? Gelem apa ora? Ya lek pengen duwe anak ya hamil. Wis sing lanang urun tok. Gak gelem rekoso, gak gelem tirakatan. Itu hamil itu rasanya ndak enak sama sekali. Makanya lek mbak-mbak lagi ngidam ngono ya dituruti ya. Ngidamnya kon belikan mobil Pajero, waduh modiar. Wa wada'athu kurha, melahirkan itu totoane nyawa. Yang ketiga itu lafaz kurha digunakan untuk orang yang berperang di jalan Allah. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum. Berarti arek-arek lanang sing urun ya, sing urun tok iku ndak kurha, iku malah iso jere Rifki iku, ya ladzah iku malah ya. Ora kurha. Sing bobot iku wedok. Makanya mulia iku arek-arek anak perempuan itu mulia sekali. Beleneh gini. Orang-orang yang memiliki harta yang banyak, yang pertama adalah mereka yang semangat sekali untuk membangun masjid, bangun madrasah, bangun pondok, bangun kolam air, dan apapun yang itu nampak oleh pandangan mata manusia. Tetapi dengan syarat nama-nama mereka itu dicatatkan di papan dengan sebutan sebagai donatur utama, bil ajri alaihi. Tujuannya apa? Liyatakhollada dzikruhum. Biar nanti disebut-sebut, oh si fulan nyumbang masjid wakeh rek. Apalagi kalau ada sumbangan kok diumumkan. Hari ini jumlah donasi yang masuk ke masjid ini sekitar 50 juta. Dengan ketentuan donatur sebagai berikut. Ramadan 30 juta. Langsung nyawang kabeh ning areke. Ulil absor 100.000. Oh ning atine langsung medit rek. Bos pitik medit ngono ae. Sing paling aman ya hamba Allah. Hamba Allah tidak disebutkan nama. Lah seperti ini itu ya kayak sinetron itu loh. Biar apa namanya dipuji-puji. Wa yabqa ba'dal mauti atharuhum. Dan nanti ada efek atau imbas dari sedekah itu setelah mati. Sementara mereka mengklaim bahwa dirinya itu sangat berhak untuk mendapatkan ampunan Allah. Ketertipuan mereka ini ada dua aspek. Pertama, bisa jadi mereka ini mendapatkan harta itu adalah dari cara yang dolim, dari cara syubhat, dari cara riswah, atau yang lain sebagainya dari cara-cara yang diharamkan. Sehingga mereka menampakkan atau berpaling kepada kemurkaan Allah. Oleh karena itu, ketika mereka bermaksiat kepada Allah di dalam kasabnya, ketika kerja mendapatkan harta yang haram, maka sebenarnya kewajiban mereka adalah tobat. Satu kewajiban untuk ukhrawinya adalah tobat. Itu matlub fil ukhrawi, fil akhirah. Tuntutan yang ada di akhirat adalah nanti tobat. Matlub fid dunya, tuntutan yang ada di dunia adalah mengembalikan harta haram itu kepada pemiliknya. Iki sing rada angel no. Lah misalnya piye lekne itu dari sebuah perusahaan atau bank misalnya. Arep dibalekne piye ngono.
Ya mana? Ora usah dibalekne lah. Ingkanu ahyaan, bila mana mereka masih hidup atau bila mana sudah meninggal, maka ahli warisnya. Nah, kalau personal itu mudah untuk dikembalikan. Bila mana tidak ada satupun dari ahli waris yang hidup, maka kewajibannya adalah mentasarrufkan kepada maslahah yang paling inti, paling primer. Lah bisa jadi yang paling primer itu dibagikan kepada orang miskin. Itu kan masalah juga. Nah, tetapi mereka tidak menggunakan jalan ini, tetapi justru masoleh yang dianggap itu adalah untuk pembangunan masjid. Karena ini juga untuk umum. Nah, sehingga jenengan donasi gawe duit sing haram, iku oleh ganjaran apa ora? Ndak dapat. Karena itu hukumnya sama seperti mal doa kemarin. Tidak ada pahala bagi sampean, kewajiban sampean adalah membuangnya. Daripada dibuang, duit dibuang ya eman, itu didonasikan. Tapi yang paling apik itu didonasikan ke tetangga-tetangga yang membutuhkan. Sampean oleh beasiswa 10 juta no. Tanggone didelok sik no. Semamu purung rek no. Kuwabe jawab dereng. Langsung traktiran no. Cocok iku Mas. Iku seketika itu langsung kayak bos no. Jadi dilayani apa wae. Tapi kalau sudah habis uangnya, kayak wong miskin wis. Jaluk tulunge ndak digawe no. Aspek yang kedua adalah mereka mengklaim dirinya sendiri donasi itu ikhlas dan berbuat kebaikan. Tetapi bila mana dibebankan kepada setiap orang untuk mendonasikan, untuk memberikan hartanya kepada orang miskin tanpa perlu dicatatkan, tidak mau. Karena di hatinya itu sudah terpatri adanya hubul majahi, demen untuk dipuji-puji. Nah, siki angel lah ini. Bagaimana hukumnya membangun masjid di suatu daerah? Bila mana daerah itu, misalnya satu desa ada banyak masjid. Nah, itu hukumnya bagaimana itu? Sebenarnya ketentuan untuk membangun masjid yang dijadikan sebagai sholat Jum'ah itu apa? Kalau di perkotaan itu banyak yang per RW ya, atau bahkan per kompleks ya. Ada masjid musolanya sendiri-sendiri gitu ya. Dan di desa-desa itu biasanya per dusun. Per dusun itu ada masjid sendiri-sendiri karena kapasitasnya tidak muat. Bahkan non sewu masjid atas nama partai itu juga ada. Lah ya ta? Dampingan loh. Masjid kono partai iki masjid partai iki ya. Ono masjid NU, masjid Muhammadiyah. Rada sensitif ben ndak apa. Ayatnya begitu, di sini, situ aja masjid. Emang di UIN aja 2 masjid ya. Masjid Tarbiyah karo Masjid Ulul Albab itu. Sing di Jumatan itu. Tapi dulu pernah Masjid Ulul Albab itu dipakai untuk Jumatan, pernah. Dulu zamannya Prof Imam itu, rektornya masih Prof Imam, pernah dipakai untuk Jumatan di sana. Tapi kemudian disentralkan di sini. Nah, sebenarnya tidak ada klaim bahwa masjid sana itu haknya wanita, itu tidak ono. Tapi mergo di sana wilayahnya itu dekat dengan cewek-cewek. Nah, akhirnya dikuasailah oleh cewek-cewek. Dikuasai oleh cewek-cewek. Yang laki-laki tidak berani untuk ke sana. Nah itu. Di Buhyah itu ada 3 hal penyebab atau faktor diperbolehkannya ta'adudul jumu'ah fi dairatin wahidah, yang mana ini juga menjadi landasan untuk diperbolehkannya membangun masjid di satu desa, banyak masjid. Pertama alasannya adalah doiku mahali sholah, yaitu sempitnya tempat untuk sholat. Misalnya masjid itu ukurannya cilik, kecil.
tidak bisa menampung sejumlah penduduk desa sekitar, maka diperbolehkan. Yang kedua, wal qital bainal fi'atain bisyartihi. Itu yang saya sebut tadi, antara partai ini misalnya kok itu bisa menimbulkan konflik sing sampai bunuh-bunuhan, sampai satru. Ya lebih baik membangun sendiri. Jumatan ala partai masing-masing. Yang ketiga, wabdu atrofil balad, jauh di tepi daerah. Misalnya masjidnya cuma ada di Masjid Jamek Malang, di Masjid Jamek tok. Sementara akses sini ke sana itu jauh sekali. Nah, maka diperbolehkan untuk membangun masjid lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-firqatu tsaniyatu. Utawi iki ku golongan kang nomor loro. Wa firqatun ukhra utawi golongan kang weneh. Iku rubama tasabu ana kalane ngasilaken bondo sapa firqah al halala ing halal wajtana bulan ngedohi sapa firqah al harama ing bondo haram wa anfaquhu lan ngingfakaken sapa firqah ing mal alal masajid ing atase pira-pira masjid. Wa hiya utawi firqah aidun halimalih iku maghruratun, dadi ketipu sapa firqah. Maghrurah min wajhaini saking arah-arah loro. Ahaduhuma utawi nomor sijine wajhain iku arya uriya wa talabu sum'ati lan nuprih den krungu wong wasana ilan nuprih den puji wong. Fa innahu mongko taman setuhune kelakuan iku rubbama yakunu terkadang ana iku fi jiwarihi tetep ing dalem kiwa tengene man sekitarnya man au baladi utawa daerah man sapa fuqara'u pira-pira wong fakir. Dene wasarful mali utawi belanjaaken bondo nasarafaken mal ilaihi maring fuqara iku ahammu luweh penting, luweh pas. Jadi kok ada dari penduduk luar UIN lek kebingungan untuk mentransferkan harta, silakan mampir ke Mahat Ali. Karena orang-orang fakir semua. Jangankan uang, nasi kotak dimaem kok ya. Mesti dimaem. Mesti habis. Fa innal masajida mongko temen setuhune pira-pira masjid iku kathiratun akeh banget. Walau gurdu utawi tujuane minha saking masajid iku al jami'u dadi titik kumpul apa masjid wahdahu hale suwijine jamek atau masjid jamek. Istilah masjid jamek itu kalau di kitab-kitab fikih diperuntukkan untuk masjid yang diperuntukkan untuk sholat Jumat. Sementara masjid yang tidak digunakan sholat Jumat ya masjid tok ngono, masjid. Fayujzi'u mongko dadi nyukupi apa jamek an ghairihi saking liyane jamek. Walaysa lan ora ana apa al-ghurdu tujuane iku bina al-masjidi bangun masjid fi kulli sikkatin ing dalam saben-saben gang wa fi kulli darbin lan ing dalam saben-saben dalan buntu. Dene wal masakinu hale utawi pira-pira wong miskin wal fuqara ulan pira-pira wong fakir iku muhtajuna padha butuh kabeh. Wa inna ma khaffalan ing pastine dadi enteng alaihim ing ngatasi firqah apa daf'ul mali maringaken bondo oleh maringaken fi bina'il masajid ing dalem bangun pira-pira masjid li zuhuri dzalika krana gampange mengkono-mengkono daf'ul mal bainan nasi ing dalem antarane manungsa walimalan krana perkara
yusma'u kang bisa den krungu apa ma bayane mamilah sanai nyatane pujian-pujian alaihi ing atase binaul masajid pujiane minal khalqi saking masyarakat atau makhluk liya fayadhunnu mongko dadi nyono sapa man yen annahu ing temen setuhune man iku ya amalu ngamal sapa man lillahi krana Allah wa huwa hale utawi man iku ya amalu ngamal sapa man li ghairillahi krana saliyane Allah hakikate begitu wallahu utawi Gusti Allah iku alamu zat kang luweh pirsa bidzalika kelan mengkono-mengkono amal wa innama niyatuhu lan angin pastine utawi niyate man alaihi ing atase binaul masajid iku ghadabun den benduni Allah wa innama qala lan angin pastine ngucap sapa man rupane qaul qasadtu annahu lillahi ta'ala qasadtu nejo sapa ingsun annahu yang tamasatuhuni binaul masajid iku lillahi tetep krana Allah taala wasani utawi wajah kang nomor loro iku annahu tamasatuhuni kelakuan iku yusrafu den tasrafaken apa zalika mengkono-mengkono mal den tasrafaken fi zukhrufatil masajidi ing dalem oleh apa jenenge ing dalam pepaese pira-pira masjid. Pepaese iku ya hiasan. Wa tazyini halan bagusi masjid bin nukusi kelawan ukir-ukiran. Almanhi kang den larang apa anha nukus asyahilati kang bisa ganggu apa nukus ganggu kulubal musallina ing pira-pira atine wong kang salat. Li annahum kana tamastuhune musallin iku yang zuruna padha ningali sapa musallin ilaiha marang nukus fatushhiluhum mongko dadi ganggu apa nukus ing musallin anil khusyu'i saking khusyuk fi sholati ing dalam salat wa an huduril qalbi lan saking nekaaken ati wa huwa hale utawi hudurul qalbi iku al-maqsudu kang den tuju ing dalam salat fakulluma iku dipisah ya bukan wakullama fakulluma mongko utawi saben-saben perkara toroa kang anyar teko apa ma alal musallina ing atase pira-pira wong kang salat fi sholatihim ing dalam sholate musallin wa fi ghairi sholatihim lan ing dalam saliyane sholate musallin bahwa mangko utawi ma iku fi raqabatil bani kalau di ihya itu fi mizanil ladzi banahu maknane padha ae iku fi raqabatil bani tetep ing dalam tanggungane gulune wong kang bangun tanggungan ing dalem tetep ing dalem tanggungane gulune wong kang bangun lil masjidi marang masjid idla yahillu krana ora halal apa tazyinul masjidi maes-maesi masjid biwajhin kelawan endi-endi wajah endi-endi alasan kala ndawuhaken sapa Al Hasan Imam Hasan Sayyid Hasan radhiyallahu anhu inna Rasulullah tamasetuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku lamma arada ing dalam semangsane ngersakaken sapa Rasul ngersakaken an yabniya ing yen to bangun sapa Rasul bangun masjidahu ing masjide Rasul bil Madinah ing dalam negara Madinah atahu mongko sowan ing Rasul sapa Jibril malaikat Jibril faqala nuli ngendika sapa Jibril lahu marang Kanjeng Nabi Muhammad rupane kol ibnihi sab'at adru'in tulan fis sama la tuzakhrifhu wa la tunaqishu
ibnihi bangunna sira Muhammad ing masjid sab'ata adru'in kelawan pitu pira-pira dhira apane tulan dawane fis samai ing dalam langit la tuzakhrifuhu aja pisan-pisan maes-maesi sira ing masjid la tuzakhrifuhu aja pisan-pisan maes-maesi sira ing masjid wala tunakishu lan aja ngukir sira ing masjid wa hururu haula'i tawi ketertipune mengkono-mengkono firqah iku annahum temen setuhune haula iku ra'au padha ningali sapa haula al mungkaro ing kemungkaran ditingali ma'rufan ing perkara kang apik fattakalu mongko dadi nyandaraken pasrah kabeh sapa firqah sapa haula alaihi ing atase mungkar. Golongan yang kedua ini adalah bagi mereka orang-orang kaya, orang-orang yang memiliki harta. Mereka mendapatkan dengan cara halal, menjauhi cara-cara yang haram, membelanjakannya untuk masjid. Maghrurnya ada dua sisi. Yang pertama, bisa jadi karena sifat penyakit hati, yaitu riya, thalabus sum'ah, wasana. Ini sama seperti yang pertama. Karena pasti ada di sekelilingnya atau di daerahnya orang-orang fakir. Sementara mentasarufkan harta kepada mereka itu lebih prioritas. Lah, aktualnya kondisi yang terjadi adalah masjid-masjid itu sudah banyak. Bahkan masjid jami' pun sudah bisa mencukupi yang lain. Sehingga tujuan utamanya bukan lagi membangun masjid di setiap jalan, di setiap komplek, di setiap perkampungan, melainkan memberikan bantuan kepada masakin dan fuqara itu lebih diprioritaskan. Apalagi ini pas Muharraman, anak yatim piatu, orang-orang miskin. Tapi jangan dieksploitasi. Apa namanya? Orang-orang miskin, anak-anak yatim piatu itu ya niat sedekah, aja digawe konten maksudnya. Ngesakno. Wa inna ma khaffa alaihim daf'ul mal, sudah menjadi barang tentu ringan sekali memberikan harta untuk membangun masjid lidzuhuri dzalika bainan nas, sama alasannya seperti tadi, mudah sekali untuk dikenal manusia, masyarakat yang lain. Bisa jadi sum'ah. Ia mengklaim bahwa dirinya beramal karena Allah, tapi hakikatnya tidak beramal karena Allah. Wallahu a'lam bidzalik. Ini masalah hati. Yang kedua, gururnya yang kedua adalah bisa jadi karena pentasarufan hartanya mereka itu untuk menghias masjid. Nah, di dalam fikih itu, bila mana masjid itu dipoles, dihias dengan ukiran-ukiran yang sekiranya bisa mengganggu musolli, itu hukumnya makruh. Tapi kalau yang seperti ini, hiasan-hiasan Quran ini masih ala kadarnya, insyaallah tidak kena kita makruh lah. Yang penting wong madhep ngarep ngono khusyuk ngono. Tapi kalau di pedesaan masjid-masjid kampung itu diukir. Jendela apa? Cermin-cerminnya semuanya itu ayat Quran. Padahal untuk ihtiramul masajid itu tidak begitu. Justru dengan tidak menampilkan ayat Quran dengan banyak itu malah memberikan hak masjid, juga memberikan haknya musolli. Ini karena memang tidak boleh ya, kecuali Imam Abu Hanifah yang membolehkan. Bila mana tujuannya adalah ta'zimul masjid, untuk mengagungkan masjid. Begitu juga musolli. Mumpung aku eling, di kitab yang ana itu dijelaskan wa yukrahu an yusolliya fi thawbin fihi surah au naksun. Makruh hukumnya jenengan itu memakai pakaian atau sarung yang di sana ada gambar atau ukiran. Karena bahwa ana urubama syaghalahu anil musallin, bisa
memalingkan hudurul qalbinya musolli. Ngarepku enek wong salat kaose kaos partai ngono. Ora sida usolli fardhu subhi fardhu dhuhri ngono. Paling kelingan partai, paling kelingan Pak Prabowo, Pak Jokowi neh malah no. Tujuan yang ngadep pangeran. Lah sehingga ada beberapa kiai-kiai yang menganjurkan laki-laki kalau memakai sarung itu kan yang belakang itu kan ada tulisannya gajah duduk. Kalau saya mesti tak balik no. Jadi yang aslinya di depan, di belakang, belakang di depan. Atau sekiranya tulisan itu tidak bisa terbaca oleh orang yang ada di belakangnya. Dan misalnya sarungku ngono, pas welek ngono, mending nanya aku ngono. Ya wis satire ngono, sarungnya welek ngono. Ngepir pisan. Sarungnya wadimor ngono. Iku sarung THR-an. Nah itu artinya makruh bagi orang yang sholat itu menggunakan pakaian yang di dalamnya ada gambar atau ukiran-ukiran yang bisa mengganggu orang yang di belakangnya. Dulu yang pertama kali mengawali menghias masjid adalah Al-Walid bin Abdul Malik bin Marwan. Ini di Fathul Bari, nanti bisa dicek. Wadzalika fi awakhiri asli sahabah. Wa sakata katsirun min ahli ilmi. Banyak ahli ilmu yang dia berdiam diri an ingkari dzalika khaufan minal fitnah. Wa rakhasa dzalika ba'duhum wa huwa qaul Abi Hanifah idza waqa'a ala sabili ta'zim lil masajid wa lam yaqa' as-sarfu ala dzalik min baitil mal. Sementing duduk dari dana pemerintah. Al-firqatu tsalitsatu utawi golongan kang nomor 3. Wa firqatun ukhra utawi golongan kang weneh. Iku yungfikuna nginfakaken sapa firqah ukhra. Al-amwala ing pira-pira bondo. Fi shadaqati ing dalem pira-pira sedekah. Alal fuqara ing atase pira-pira wong fakir wal masakin pira-pira wong miskin. Wa yatrubuna lan padha nuprih sapa firqah biha kelawan sedekah al mahafil ing pira-pira haflah atau pesta al jami'ata kang ngumpulaken apa mahafil. Wa minal fuqara lan iku tetep setengah saking pira-pira wong fakir man utawi wong adatuhu kang utawi adate man iku asyukuru nyukuri mensyukur bersyukur wal ifsya'u lan nyebaraken lil ma'rufi marang kebagusan wa yakrahuna lan padha sengit ndak mau enggan sapa firqah atas sedekah ing sedekah fisiri ing dalam tingkah siri sembunyi-sembunyi ndak tertampakkan. Wa yarawna lan padha ningali sapa firqah ikhfa as-sadaqati ing olehe nyamaraken sedekah lil fakiri maring wong fakir. 5 keduwe perkara yakhudhu kang ngalap sapa fakir ing ma minhum saking firqah khianatan ing rupa khianat alaihim ing ngatasi firqah wa kufronanan kufur nikmat wa rubbama tarkulan terkadang ninggal saka firqah jironahum ing pira-pira tanggane firqah jai'ina hale padha keluwen kabeh sehingga hukumnya misalnya kalau ada ustadz atau Guspresnya di Guspres ini. Nah, Guspres no. Renek ya, malah penak aku merasani ya. Nah, Guspres itu bertanggung jawab atas kesejahteraan rakyatnya. Bila mana ada rakyatnya yang kelaparan itu wa inna ma'ithmuhu alaihi. Sing dosa Guspres iku. Di walidzalika lan krana mengkono-mengkono tarkul jiran jai'in
Qala dawuhaken sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Rupane dawuh fi akhir zaman ila akhirih. Fi akhir zamani ing dalem akhir zaman yaktsuru akeh banget sapa al haju wong kang haji, wong kang budal haji bila sababin kelawan tanpa sebab. Bolak-balik budal haji. Haji berkali-kali yahunu hale dadi gampang lahum kedue hujjaj iku mufrad tapi iki domire jamak ya kira-kira ana hujjat ngono. Yahunu hale dadi gampang lahum kedue hujjat apa as-safaru budale wa yubasatu lan den jembaraken lahum kedue hujjat apa fi rezekine wa yarji'u lan padha bali sapa hujjaj padha bali mujrimina hale pira-pira wong kang gawa dosa ora malah mabrur tapi malah mujrimin maslubina pira-pira wong kang den dedeli ganjarane yahwi hale mudun bi ahadihim kelawan gawa salah sijine hujjaj apa ba'iruhu untone ahad utawa kendaraane ahad bainal qifari ing dalam antarane tanah tandus warimali lan tanah pasir wajaruhu hale utawi tanggane ahad iku maksurun den tawan den tahan sapa jaruh ila jambihi maring sisihe ahad fala yuwasihi mongko ora nulungi sapa ahad ing jar wala yatafaqqatuhu lan ora niti-niti sapa ahad ing jar. Golongan ketiga adalah mereka yang menginfakkan hartanya untuk bersedekah kepada orang fakir dan miskin, dan mereka mengadakan haflah. Mereka menuntut adanya haflah atau adanya seremonial. Wa yakrahuna tasadduq, mereka enggan, tidak mau bersedekah dengan cara sirri, kurang keren. Makanya di YouTube kan. Aku ndak nyebut loh ya, pokoknya ngono kuwi akeh lah ngono. Ya bagus, jenis sedekah ya bagus. Tapi ikhfa sedekah malah lebih bagus. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa innallaha ya'lamu. Wa ma lidzalimin min ansar in tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Bahkan banyak dari mereka itu enggan melihat tetangganya, dalam arti tetangganya dalam kondisi lapar. Fal ismu alal aghniyah, maka dosanya adalah dibebankan kepada orang-orang yang kaya. Di akhir zaman menurut dawuhnya Ibnu Abbas, banyak sekali orang yang bolak-balik budal haji, gampang sekali perjalanannya, gampang ngurusi visa gampang. Kemudian rezekinya juga melimpah, kendaraan punya kendaraan pribadi, ada pesawat pribadi, helikopter pribadi, sekarang budal. Tetapi mereka pulang dalam kondisi bukan malah mabrurin, malah mujrimin, berdosa semua. Maslubin, mereka hilang pahalanya. Seakan-akan mereka tidak melihat bahwa tetangganya masih tertahan dalam kondisi lapar, mereka tidak mempedulikannya. Iki sing dosa sing sugih. Alif firqatur rabi'atu utawi iki ku golongan ke nomor 4. Wa firqatun ukhra utawi golongan kang weneh. Min arbabil amwali saking pira-pira wong kang anduweni bondo. Iku yahfazuna padha ngreksa sapa firqah al amwala ing pira-pira bondo. Wa yumsikunaha lan padha ngeker sapa firqah ing amwal, menahan bi hukmil bukhli kelawan hukume bakhil. Wa yastahiluna padha ketungkul sapa firqah, metungkulaken bil ibadati kelawan pira-pira ibadah ad-diniyati kang bangsa agama apa ibadat allati kang la yahtajuna kang ora butuh sapa firqah fiha ing dalam allati ila nafaqatin maring ngetokaken bondo. Ibadah atau akhirnya tidak perlu ada pengeluaran, pokoknya dekem ibadah harus aman, uang tidak keluar.
Kasyamin nahari kaya dene poso ing dalam rina wengi, rina ning dina. Wa qiyamil lail lan qiyamul lail wa khatmil Qur'an lan ngatamaken Qur'an. Wa haula'i ta mengkono-mengkono firqah iku maghruruna padha ketipu kabeh. Di anal bukhla kron temen setuhune bakhil al muhlika kang bisa ngrusak ya apa bakhil iku qadis taula teman-teman nguasani apa bukhul sifat al bukhlu ala batinihim ing ngatasé atine haula fahum mongko utawi haula iku muhtajuna padha butuh kabeh ila qam'ihi marang dedel bukhul utawa melepaskan bukhul itu bi ikhrajil mali kelawan carane kelawan ngetakaken bondo. Fastaghulu mongko dadi ketungkul sapa firqah to haula bitolabi fadhaila kelawan nuprih pira-pira fadilah wahum hale utawi haula iku mustahiluna ngetungkul kabeh anha saking fadhail wa misaluhum utawi padanane haula iku misaluman padanane wong dakholat kang mlebu pisau bi ing dalem klambine man apa hayatun ula iki ula tenanan lho ya aja kok pleset nih wa qad asrafa lan teman-teman parek sapa man alal halaki ing atase mati wa huwa lan asab wa huwa hale utawi man iku masyhulun dadi ketungkul anha saking hayyah bitola bisakan jabina atau sakan jibain ada gini sakan jibain syarab murakkab min hamid wa huluwin jamu nah bitola bisakan jabina kalau di ihya bitabkhi lek bitolab ya kelawan nuprih golek jamu lek bitabkhi kelawan masak jamu lias kuna supaya dadi anteng bihi kelawan sakan jibain apa as-safra'u penyakit kuning penyakit safra waman utawi wong iku ladawathu menyengat ing man apa lahayatu ula ya kaifa mengko hale dadi kepriye yahtaju bisa butuh sapa man ila zalika marang mengkono-mengkono sakan jibain sendak kober kan walidzalika lan krana mengkono-mengkono hurur ila dendawahaken li basyarin marang Basyar al-Hafi Basyar al-Hafi apa inna fulanan ila akhiri inna fulanan temen setuhune ana fulan inna fulanan temen setuhune ana fulan afil ihya inna fulanan al-ghaniya inna fulanan temen setuhune ana fulan kang sugih iku kasiru sumi akeh posone wasolati akeh lan akeh salate faqala nuli ngucap sapa Basyar rupane dawuh al miskinu tarakaha lahu wa dakhala fi hali ghairihi al miskinu tawi wong miskin iku taraka ninggal sapa miskin halahu ing keadaane miskin wa dakhala tetapi ini ikut campur atau manjing masuk sapa miskin fi hali ghairihi ing dalam keadaane liyane miskin wa inna ma halu hadza angin lan angin pestine utawi keadaane ikilah fulan sing goni iku it'amu ta'ami paring panganan lil jai'i maring wong kang luwe wal infakulan memberikan infak atau sedekah alal masakin ing ngatasi pira-pira wong miskin fa huwa mongko utawi it'amu ta'am lil jai'i wal infak alal masakin iku afdalu luweh afdal lahu keduwene fulan
minta jui nafsihi ketimbang saking luweh akene awak dhewe ne fulan. Pamin salati lan tinimbang saking salate fulan. Ma ajamahi ing dalem sertane ngumpulakene fulan di dunya marang bondo. Waman aihilan nyagahe fulan lil fuqara'i marang pira-pira wong fakir. Golongan yang keempat ini adalah golongan mereka yang punya harta tetapi menjaga, tidak mau mengeluarkan hartanya untuk orang-orang lain, disimpan di gudang, disimpan di bank. Nah, manakala ketika ada tetangganya yang membutuhkan itu tidak diberi. Bahkan untuk pengeluaran dirinya sendiri pun juga diperhemat sehemat-hemat mungkin. Iku jatuhnya bukan hemat, iku medit iku. Iku medit. Bayangkan dia menyiksa dirinya sendiri padahal dia punya banyak harta. Poso, kemudian ngatamnya Quran, kedoknya kedok agama, motifnya motif agama, motif ibadah. Tetapi di dalam hatinya itu tidak ada rasa zuhud, tidak ada rasa qanaah, rasanya bakhil, sifatnya cuma sifat bakhil. Nah, itu tidak boleh. Maka ada kaidah itu ya, diusul di kaidah fikih af'alul muta'addi afdhalu minal qasir. Kegiatan-kegiatan yang imbasnya adalah untuk sosial itu lebih baik ketimbang untuk pribadi, ranah pribadi. Karena sosial muta'addi itu lebih maslahah, ahammu fil masolihnya. Setongkas. Al-firqatul khamisatu utawi iki ku golongan kang nomor 5. Wa firqatun ukhra utawi golongan kang weneh. Iku ghalaba dadi kalindih alaihim ing atase firqah. Apa al-bukhlu sifat bakhil. Fala tasmahu mongko ora murahaken utawa enggan apa nufusuhum pira-pira awake firqah enggan illa bi adai zakati kejaba kelawan ngetokaken zakat fakot mongko bloko illa bi adai zakati kejaba kelawan ngetokaken zakat fakot tok. Suma innahum nuli keri-keri teman setuhune firqah iku yukhrijunaha padha ngetokaken sapa firqah ing zakat minal mali saking bondo al-khabithi kang reget apa mal ar-radi kang elek kang asor apa mal alladzi kang yarghabuna kang padha sengit kabeh sapa firqah anhu saking alladzi. Zakat itu kan memang harta kotor ya, sehingga kan harusnya secara logika itu orang memungut sampah itu kan sesuatu hal yang marhubun anhu, dijauhi. Wa yatlubuna lan padha nuprih sapa firqah minal fuqara saking pira-pira wong fakir man ing wong yakhdumuhum kang ngladeni sapa man ing firqah wa yatarad datulan bola bali sapa man fi hajatihim ing dalam nglakoni pira-pira hajate firqah. Auman utawa nuprih ing wong yuhtaju ilaihi yuhtaju kang den butuhaken sapa ilaihi man fil mustaqbal ing dalam zaman mustaqbal lil istiskhari krana ngelulutaken untuk melulutaken ya meluluhkan lahum marang firqah fil khidmati ing dalam khidmah. Auman utawa nuprih marang wong lahum kang iku tetep keduwene firqah fihi ing dalam man gharadun utawi tujuan au yusallimunaha utawa wong sing utawa au yusallimunaha utawa masrahaken sapa firqah ing sapa iki? Au yusallimuna utawa padha masrahaken sapa firqah ing zakat. Ila syaksin maring wong yu'inuhu kang nulungi sapa syakhs yu'inuhu kang nulungi ing syakhs sapa wahidun wong siji. Minal kibari saking pira-pira penggede. Mimman saking wong
yastadhiru kang amreh pitulung sapa man bi khasyatihi sebab wedine man, sebab den wedeni man, lianala supaya merkoleh sapa man bidzalika kelawan mengkono-mengkono taslimu zakah indahu ing dalam mungguhe wahid oleh mangzilatan ing swiji makom atau kedudukan fayakumu nuli menduduki sapa wahid, nuli nglakoni sapa wahid bihajatihi kelawan hajate man. Wa kullu dzalika tawi saben-saben mengkono-mengkono ikhrajul mal iku mufsidun ngrusaki apa zalik lin niyati marang niyate wa muhbitun lan ngleburake apa kullu dzalik lil amali marang amal. Wa sahibuhu tawi wong kang nglakoni dzalik iku mahrurun ketipu ya dzunnu kang nyono sapa sahib yen anahu ing temen setuhune sahib ya Allah iku mutiun wong kang taat lillahi marang Allah taala wa huwa hale utawi sahibu iku fajirun wong kang fajir, wong kang ino, wong kang cilaka. Idh yatlubu krana nuprih sapa sahib bi ibadatillahi kelawan ibadah marang Allah taala. Nuprih iwadun ing gantine min ghairihi saking saliyane Allah. Fa hadza mangko utawi kilah sahib wa ghairuhu lan saliyane sahib wa amsalul pira-pira padanane sahib, kembarane sahib iku mahguruna padha ketipu kabeh bil amwali kelawan pira-pira bondo. Jadi golongan yang kelima ini sudah hatinya sudah didominasi oleh sifat bakhil. Nah, sehingga ia hanya mau mengeluarkan harta hanya untuk zakat tok, liane zakat moh. Padahal zakat itu untuk mengeluarkan barang-barang yang kotor atau harta bendawi, harta benda yang kotor. Dan itu ditujukan kepada orang tertentu pemberiannya, bukan kepada amil, tetapi melainkan kepada personal tertentu yang dipilih dengan sendirinya oleh si muzaki. Ada orang yang mau setia melayani dia, merealisasikan hajat-hajatnya, diberi zakat. Zakatnya kita wehno kaya ya. Nah, atau di masa mendatang apabila saya memberikan zakat kepada dia, dia menjadi luluh karena aku. Atau ada tujuan tertentu diberikan kepada salah seorang penggede, tokoh besar yang tujuannya adalah dicari sungkannya. Jadi dia sungkan dengan aku, terus kemudian saya diberikan posisi. Iki niate elek kabeh no. Niate elek kabeh. Hal yang demikian itu mufsidun linniyah, ngerusak niat dan melebur amal, bukan malah mendapatkan pahala, malah mendapatkan dosa. Pelakunya dihukumi maghrur, yang seyogianya dia itu taat kepada Allah, tetapi sejatinya dia fajir, karena dia dengan ibadahnya kepada Allah dia mencari ganti selain Allah, dari selain Allah, yaitu dari manusia. Fahadha wa ghairuhu amsaluhu maghruruna bil amwal. Bismillah. Wallahu a'lam bishawab. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habib atuhu li